Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasane dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo. Kok ngomong apa lho? Kok sik to, mek didumo kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Iya, Mas, sehono. Ya, cuman wah, kok klambine ra ganti. Ganti, Mas. Ganti apa mau bengi nggo kuwi saiki? Mau dalu batik kabeh niki separo lengene beda, Mas. Oh iya. Anyar e. Waduh. Ya Oh, sithik. ketok nek klambi ming turan-turan, paling kuwi ming ana jarik amoh disigar. Terus dijodokke ngono kuwi. Itulah orang kreatif. Ya ora kreatif ku jenenge kekurangan kok kreatif. Nggih no? Ha iya ya. Ayo ngirit Mas, ngerti dhewe bar kebanjiran to. Oh, ayo wis ora Ora sok pangerten ora. Heeh. Nah, ya karo dikancani Elisa ya Mas Yono ya. Nggih, monggo sinten Ya sa. Ya jumeneng. Heeh. Nek ora iso ora apa-apa tak omongke. Ah wong kowe iki ya wong ora wong Jawa asli kok. Panyuwunan nek kaya kowe iki ya wangune lali janjine, gubuk asmara. Iki ladrang pamulansih Jawa gending kembang jambu. Ya. Pamulansih niku sik kados pundi to, Pak? Seno. Sik kados pundi niku ne? Pamulansih iki sing aduh Kakang, ya kene genduk. Wah ya ora apal e kok. Mboten mboten ngertos. Nggih, iki paling sing nyuwun ya empu. Oh nggih. Mriki kathah empu-empu. Anu sak derajate timin. Ayo. Nggih nyuwun pangapunten nggih mboten saged nyawisaken gendeng menika. Mugi-mugi wekdal senes nggih mungkin nggih 100 tahun malih nggih. Sedeng kowe ajar gending-gending. Iya, ya ora apa-apa. Sedeng suaramu ya malih nek 100 tahun meneh kok. Sinden semakin tua saya sepuh niku semakin menep nek gending-gending saya sae. Ya menep ya kur nglengger kuwi kok. Menep 100 tahun kok. Sasa. Halo. Sehat nggih? Sehat. Kok ketok luwih enom ngaten niku. Kaya luwih enom niku lho napa? Semakin ngenomi. Nggih. Bar krembat barang kok. Oh, krembat. Apa mergo niki busananipun pink ya? Nah, pink. Iya, jadinya bagus. Pink Queen. Saya bagus. Nggih. Wong tua kok dialem. Ayo iso nambahi nom wong tua dialem ki ya apik kok ya. Iya. Nah, ya nek ya tak salam kene ya kaya nom tenan. Nggih ta, Pak. Nek ya kur kaya lho, Mas. Maksudnya resik luwih ya resik. Ya aja ngene, soalnya rasido enom nek ngene iki. Lah ompong. Rasido enom. Justru iki isih cilik, iki mesti untune isih kurang. Bayi. Engko saya tua, entek. Telas nggih. Mah ngompong-ngompong ke. Niki dibuka dadosipun napa nggih Pak Seno? Napa wonten pamundutan senes pon? Durung ana, sementara iki durung ana. Senesipun derek wonten. Ora senes pon apa? Senesipun. Belajar basa Jawa karo Mas Sing Yono kuwi. Nggih, sik halus. Halus. Ora halus ning halus. Luwes. Luwes pripun? Luwes ki ya. Luwes niku ngaten iki luwes. Kuwi uret. Masa basane luwes. Nggih, napa dibuka napa, Pak? Ayo dibuka apa nganggo tembang apa sakarepmu? Ya. Diaturke para lenggah akeh iki. Ya. Nganti kaya nganu apa jenenge iki? Panggung musik. Nggih, kados konser musik nggih, padahal niki wayang kulit. Dibatesi ngau bethek kuwi lho. Iya. Kuwi akal-akalane Mbah Wahono kuwi mesti. Aku ora mboten ngerti kok mergo dibetheki. Ha piye ta? Nek anak bebeke do ucul. Iya. Kok yo anggemu sing ning jero iki bebek apa piye? Oh, kake ono kandang bebek we lah kok ora percaya. Endi? Ha niku Mas. Oh, kok dada-dada. Bebek kok dadah-dadah. Lah niku dada-dada. Lah. Nek bebek tongki nek. Bebek tongki. Apa kok bebek tongki? Ayam malas. Ya. Oh, ayam malas. Mangga, ngaturke apa Mbak Risa? Janjine piye? Iki Ya. sik alus riyen mawon nggih.
sik alus-alus riyen mawon. Nggih, monggo ingkang alus-alus. Jogeti sing ana. Nggih, jogete ya alus dadine saya. Nggih, alus. Jarene nek wong Jawa kudu alus. Wong tuwa ki ya risane karo alusan. Oh iya, nek mama apa makanan ya sing alus-alus ya. Bubur ngono kuwi. Apa? Bubur nek Mbah Siono ora iso mangan kacang ngono kuwi beratine. Ya iso. Oh saged. Mahawet kok tak kek ki wotengen ki wotengen. Suse makpluk metu dhewe. Le ngelek ya apa nek le ngelek ya apa? Lah ya wis ora iso lho. Ketanggrok sentil. Monggo. Akeh lemute saja. Iki lho ora ngrasake kok kowe iki. Aku iki ngawur nek mabur. Wah nggih. Wis Kula wau nggih pun dileponi Pak. Weh. Aku kok terus Nggih niku lancange niku kewan-kewane niku. kurang ajar kok dadi kowe barang dileboni. Nggih. Iya. Goleki sih. tak golekane. Wah angger anu tak golekke dhewe leboni dhewe. Nanti. Heeh. Aku lho. Ha iya. Aku cah kejem kok. Paling wis mlebu ngene tatin paling. Waduh ya kepiye? Apa wani nek kerombat tatin? Ya wis tak tunggu ngantek esuk wis. Bawani sih, mangga. Nggih. Aja turu sare kaki dewa nganglang jagat nyangking bokor Kenca. kencanane Nggih, mudu wong Jawa nek nyuwara apik. Suarane dhuwur. Iso kok kaya dong-dong dhuwur ki maksude piye? Mlengking lho. Apa mergo kelebon apa ya? Ya ora kok. nek ya. telepon ora tambah dhuwur. Dhuwur. Isi neto. Oh, lah iki mau jebula Pak Ganipun nyuwun lagu meneh. Oh napa? Sambung wanci dalu apa sesideman. Oh nggih niki sambung wanci dalu nggih mboten bar niki ne. Engko gampang. Ya. Terus kesik. Tulak sandang kelawan pangan Kaya man kacang. kawan kacang Alah. Ya. ya iku bagaian nipon wong meleksa barna rimo Mangga dipenaturaken ya. niki sios janjine piye napa sambung wanci dalu? Lho lah kowe iki piye to nembang kok radong ki? Ah?
Janjine piye? Oh niki mau wonten panemundutan saking paganipun mboten sios. Mengko keri gak oke. Iki teruske sik. Ya rasa nangis ngono kok nangis. Mboten nangis ki lho. Ora apa-apa. Oh. Ya. Lulusan tari kok ora joget. Hop.
matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sampun, Pak? Sampun. Sembah nuwun. Ki si sapa si ana ki ya arep nyalon. Oh, ya syukur. Berake? Ha iya to kabeh. Apane iso ping 4 e Lurah. Apa? Sapa? Bapake kamu? Bapake sapa? Pak Kus? Iso ping pira? 4. Papat apa? 4 dadi lurah. Ngawur to. DPRD kok Pak Lurah ki. Biyen ki tau lurah. Lurah ngendi? Ngendi to ya kae? Jan ngawur tenan aku ki. Wah to nomo. Ayo kowe iki ngedane ngono kuwi kok. Heeh, aku seneng aku ya jago ya. Iya. Aku ya ping 4 ya. Oh ya syukur. Ora tau kasil, Ora tau dadi. ora tau dadi. Lah kowe ora srawung karo masyarakat. Ah iya, lunga terus bengi. Waduh. Nendi? Hah? Nendi? Mancing, Mas. Oh tak kira nek piye ndagel. Mancing kok. Iya. Panas. Ya ora apa-apa. Aja kangge hiburan nggih. Heeh. Ya si Mbah Siono golekke mungsuh sing rada gayeng men. Iki sapa? Kok kaya urung umum iki ya. Urung pemanasan. Ya. Hae. Ayo, Tin, ganti ladenana Tin. Ya. Kene Langsung mak gragap aku. apa kok mak gragap? Semangat. Ha iya, kaya seleramu lak ya sing gedhe-gedhe ngene iki. Tonjo. Iya. Alah semplok lingguane. Mune mak krengket lho tak Ah, ngadeg. iya. Ayo kowe ya keciliken kok. Ketemu lagi dengan Eh, saya. Mau bengi ora sempet omong-omongan. Ayo lombongi bintang tamune akeh banget to. Saya Heeh. Bintang tamune sapa? Gak ora dungbahke ya teng serundul akeh banget. Wau dalu Mas. Dalu lho, Rat. Dadi ora iso omong awake dhewe kur glenikan ya kae. malah ngangseni aku Heeh. Sapa? Niki Kowe lah, kok kurang ajar kowe. Mboten kurang ajar ngangseni kok kurang ajar. Nek ninggal niku kurang ajar. Nek kaksen kan kompak, Mas. Oh. Nek upane ninggal ora tak jak kuwi jenenge nakal. Oh. Ngangseni nendi? buat ngerti ini sesuk selora ngono. Lho kok edan kowe? Nen, Aku wis sing ngejak bendina ora tau ngangseni kok kowe ngangseni. lah jenengan sekentir nek penedan iso kangsenan. Ape ya? Ayo, Nak. Pengen edan ora? Iya. Ane aku mau nek kon edan kok ya. Mboten sah ngoten niku. Iya lho. Wong kangge panutan kok edan ora apik. Heeh. Nggih to? Ah iya. Nek edan gak aku melu sapa ya Allah. Bener. Iya. Iki Mbak Tatin. Nggih, pripun Pak? Ayo nembang apa? Nembang Iya. apa Nembang. kangsenane ditutukke Ya, mah bengi jane pengen ngapa to? Kang Senan sesuk selora lah. Aku saiki wis selo arep piye? Nek saiki selone akeh wong. Lah terus? Lho Berat. kok sik Kang Senan kok dadak golek sepi wong iki ngapa? Lho. Kangsenan to. Heeh. Golek sing selo to. Lah Lah iki iya. ramene sakmene iki rak yo Lah arek ngapa to? ribet to. Lah arek piye? Hah? Nunggu nek ra ono wong. Ayo. Terus ngapa? Ayo do meneng-menengan to. Ya ora ono kuwi. Oh Kang Senan kok mung arep meneng-menengan. Sapa sing kuat engko karek. Kira-kira sapa sing Lah nek kuat? meneng-menengan ya ora rampung-rampung kok ya. Alah tekate tutuke sesuk. Ya Tin. Kok kowe ra ndekek blas to? Lah piye? Lek kok gawe dekek iso apa? Ning suwe-suwe iso dekek. Soale kowe mau niku ketoke wah sangar kali. Heeh. Saiki wis mulai kendu, Senyum. senyum. Ah iya. Iya. Iso dekek sesuk. Lek dekek piye ben dekek piye disogok? Disogok ngene. Iya. Ora nek dek bayi, nek cara bayi, biyen bayi lahir ben Ben irunge mancung ki diduduti ngene iki. nek ben dekek di sogok anggo apa ki jenenge lombok. Kok nggo lombok? Lah ya ngono kuwi ben sesuk anake dekek ngono. Wah, iki angel nek iki. Lah ya apa lho? Ora Lah ngono kuwi. lombok. Lah apa? Atene ora dekek ning dekok. Lah ya bener lombok. Ya Ini lombok carane apa? wong tuwa mbiyen. Oh, nek wong tuwa mbiyen nggo lombok. Nek mripate arep langsung biar ngono ya iso. Enggak Iya, Pak. apa? Di piye? Ayo ditetesi. Tetes apa? Eh?
Tetesi apa? Obat mata. Kok tak kirane nganggo lombok. Nah, nek melulu terus ki ben iso rada rapet sithik iso. Piye? Nganggo Alteco. Terus melek terus ra iso kedep no. Hah? Ra iso kedep. Ah nek ra iso kedep berarti ra iso kangsenan. Ayo, emangnya nek ngasenan nganggo kedep-kedep? Kan itu. Oh. Ngono ta? Iya. Nek ra iso kedep siji ngono Ku nek piye? ngono kuwi ora kedep ning kaya arep stroke. Hah? Kedepe kudu Gejala. Ah iya. kedepe kudu siji ngene. Siji nek loro tenang ngene marah weruh. Kudu siji ngene ya, aku ra iso. Coba wis ora. Piye? Kedep siji Sing ngene. kiwa petengan. Piye ta? Heh? Ngene. Tak songkele wae apa nek. Ya ora ono kok. Ayo kok kedep dadi wong ki menarik lho. Nek kedep siji artine apa? Nek artinya kangsenan. Nek loro tek-tek ngono? Loro. Hmm? Kelilipan. Lah nek telu, Eh? sira lu ngono. Ora ono mripat kok telu. Ora lek kedep lho. Boleh kedep. Kemempengan loro wae rasa telu. Loro berarti Loro aku wis sayah kok. apa ta? Kedep. Masa ping loro wis sae? Kedep tes mak aku nyawang selendang abang. Ndi ra? Wah, omeng arep ndelok tatin saka mburi kok dadak nembang kedep tes mak. Ora. Kok langsung diceneng ndelok saka mburi ngono ae beres. Delok ya delok mboknya delok lho, entuk lho, rasa dadak anggo saneponya. Piye? Peteng e. Hah? Wo Apa teng Delok tutupan? apa? aku ki kok ora arep nyocoke karo membengi beda ora. Piye nek mau bengi piye? Membengi ki gedhe. Saiki Gedhe tur jembar iki. endi? Iki yo. Terus arep ngopo? Pat mbok ra ngengkin. Lah ya aku ki tekon lho. Kene ki wis wong tuwa tok ajari kaya ngono. Ngajari apa? Aku ki saiki wis tuwajuh momong anak putu. Dadi nek perkara Apa? kaya ngono kuwi Lah kaya ngono ki ngapa lah ming delok geger kok arep ngapa lho? ya nek ya ora usah ndelok geger. Lah delok apa? Ndelok filme ana kok geger. Film apa? Eh? Upin Ipin. Hah? Apa? Kok malah jondel-jondel loh? Sesuk ya gemeske bocah iki. Ah iya. Ketok- Oke kok sing gemes rotatin. Oke. Penonton wis saiki rotatin ki wis. Kowe ngopo Kelingan nang ono sobo mesti. Iya. Oh neng kono dadi ora seger ya. Iya. Ayo karo nembang ti. Karo nembang. Nggih, nembang napa, Pak? Mano terserah kowe. Ya, kowe iki mau ana lak nyuwun sesideman. Sapa jenenge Pak Ganevo? Ya kuwi Nggih. jumbutin sesi deman. Kaya le tak kangsen ki membengi ae. Terus saiki jawabannya apa? Ayo kowe kur tak tarian njaluk apa ora aku. Lah duwemu apa? Ora deduwen kok. Lah kene kok nawani? Nek nawani iki mesti ra duwe. Lah ya ra. Nek duwe langsung tak nehke kok. Kok ya. Tanggleleng ya. Ah, deleng ya. Topan anak jalanan. Kok ngono kok topan. Lesos ya. Muntir. Ya. Wiwi. Wiwitane Saiki nek njaluk lagu iki do liwat WA. Iya. Anjir nggih. dadine ra ono piye, Pak? Ora ana apa-apane. Ayo ning nek Pak Ganevo mau ora wis maringi Kowe Orisa. iki sampun wau. Liyane aku Ya tekati edolke HP-ne. dolke HP-ne piye? HP jenengan. Dem no lah. Karo kedep dadine wangun. Piye? Ngendarani ngangseni. Kok kejet-kejet barang. Iya. Ana istilah kejet-kejet. Lah apa nek ngono kuwi apa? Ya sak karepmu nok watone kowe bahagia ngono kok. Kok ayan? Heh? Ayan. Ayo ayan ya karena ayan jantan. Anderek sang pake Priya. bagus. Piye toh? Aku ngene iki ngopo? Lah ya tak ibaratke priya bagus ngono lho. Malah aku ya kok malah nyedek. arek nubruk aku. Ora nubruk bentok rangkul ngono. Lah ya men aku wae sing ngobah aku kowe meneng wae. Wah, nek monoton. Lah ya piye?
Aku ya obah no. Ya meng Ya ora ketang sithik obah ya. Lah iya to. Ha iya. ya mengko gentenan aku sik sing Kok ngomong. darani semaput. Kene ke Piye, Cak? wis tak ati-ati enak kowe kemana? Lah piye? Gawe brahala. Lah aku kan nembang tak ibaratke ngono lho. Lah lelumban ra ono sawahe sat nggo wayangan ini kok. Wah. Bagus. Oh bagus kok pecicilan lho. Kok mandek ngono. Aisyah mempeng kok mandek. Kang olah bu daya. Oleh ndumuk ora to iki? Nah, tak enten-enteni ra ndumuk-ndumuk. Lah kok nek dikaksoske piye? Mas. Gulu kumburi punuk kene mak grek-grek. Ngapa kok mburi punuk kok greg-greg iki? Bayangke wis dicekel ning durung. Mak greg-greg ngono ta? Sensitif kok kowe soalnya. Heeh. Madras. Sawan menyang. Demok ya? Demok. Heeh. Kota gede. Kok lametan apa lho? Kok sik to, mek didumuk kok cangkepe. Ngono kok. Hah? Tuh rasane ngelak. Ambek mie. Heeh, Mbak Mi. Modar ora we. Tawani Tin. Ngelak to? Mi. Ana. Arep mi apa? Ha to. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Ya kopi wae kopi. Teh pahit, kopi pahit. Kopi pahit wae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Ha iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kowe. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ha iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut le ngenehi wong dina iki manut. Ya aku kan manut carane bojo iki manut bojo njaluke apa ngono lho, tak Sik ladeni. penting ki mari ngelake. Susu putih, Putih. siji apa loro? Lah Nah, lho maksudnya segelas apa rong gelas kok? Lah Nah, iya kudune lho. iki segelas apa rong gelas siji wong loro. Ana nek siji sanglir. Sangir iki piye? Anglir kok siji. Sanglir ki junjing. Wah. Apa tuh? Aku sesuk gemang nek rotatin. Lah ngopo ta? Ah ngapa? Aku mulai dodonekke bojoku Mulai piye? Kok saya bubrah to, Pak kowe. Ayo. Lah nek Bojoku ki apik. Lah saiki kowe iki ngartekno sangir ki apa? Wong Hah? kata-kata Sanglir, kabeh wong ora sanglir. ngerti. Sanglir ki apa? Sanglir ki kur siji jen. Oh. Junjing. Kene jonjeng ki. nek nang aku junjing lho, sanglir ki. Ora padha karo Oh ya wis nek nggonmu cara kene dhewe-dhewe. cara ngono aku Nek nggonmu junjing. jonjeng. Nek ngonamu? Sanglir. Lah ya apa? Ayo jonjeng. Kene padha lho. Apa padha njakur dialeke dhewe-dhewe kok. Ayo nok. Waduh. Sowan menyang Jonjeng. kota gede. Plek bojoku tenan nek nyindan. Apa suarane? Ya ora. Masa sih? Alus bojoku nek Alus nyindan. apa bojomu sikile gede cilik kok. Sanglir. Wis suarane Mas niku mboten gedhe cilik sikile ning suarane jan alus nek bojoku. Oh suarane to tak kira nek muni plek bojoku ki padha rotati. Ora nggo takon nembang apa nyanyi alus nek. Oh iya. Ora iso muni. Ramuni. Teneh piye nek ramuni? Ayo kur ngeses. Karang jak jonjeng e. Patuk nak. Nggih. Ora dombe dhewe mulane kok. Lah, apa?
Ya ora iso. Nyapa Piye to? Tegese rong gelas ku mau lho aja diombe. Ngrembug Nake, apa? Kak. Ngrembug apa? Aku watuk. Heeh. Terus Mula aja Aja. diombe dhewe. apa nih? Es. Es gosrok. Aku ra seneng es lho. Marai pilek to? Ah. Oh, ya. Pilek nek kok Kalimate. siji jonjeng. Wis ta ora anu. Kaya dagelan kok isih nganggo bahan es gosok. Saiki wis ra jaman ya es gosok. Iki ayo tegese sing durung ngerti ben do ngerti. Oh iya panganan biyen ki es gosok. Pangan biyen ki es gosok nganggo tape lho. Wah, nak banget nganggo roti kasur. Roti apa? Roti kasur kotak-kotak juga, Mas. Roti tawar. Beda. Pir roti kasur. Kasur nek biyen. Artine tenan cak raine kebak kapuk. Hah? Mangan es kok raine kebak kapuk. Adi pepe. Pepe nek garinge ora rata dadi jonjeng. Hah. Terus kayak, Nduk. Bendera terus kayun yun. Ya, bendera terus kayu ya. Ayo Yun. Selendang kuning. Kang Sangking. Kang, kok teles to iki gigere? Hah? Kok teles? Mula aja medun-medun kono wae. Lah kon demok ngendi? Kok terus wae? Oh, lah aku ngombe mau kebablasan. Edan. Masa wetah kok nang geger lho. Umume ngombe ya wetah nang ngarep ora nang Kowe geger. rak kandha jare mau dionek kelese ompong. Heeh. Anggo Kok dileki kok mutak kok nang geger kok gak ngene ta. ngombe. Kok gak ngamu utang. Apa? Ora apa-apa. Aku ndak ora wetah. Mutah dadi mah ora jonjing kok. Oh ngompong ngombe rak kene nyemberet memburi. Ora. Selendang kuning kang saking wukir. Arep demok neh apa nak? Karepe ya kan demok endi tak demok wis. Wis ora, wis ora. Hah? Wis ora ya ene. Ya ini njuk ngapa? Anake dorong turu. Kenteni Anjuk apa anak. memang nembang kok ngenteni anake do turu. Anake turu ben ra kerinan sesuk le sekolah, Mas. Nah iya. Anakku kuwi. Mbok didemok tin nggo nglega-lega. Lah ya tak tawani kon demok sing endi tak demok. Nek ditawani dhek ra gelem langsung tok demok nggon mata iki ora apa-apa. Tenang ngopi ya Ora apa-apa nganggo garan anu gambang kuwi lho, Tin. Ya ben meletes. Njur keloro-loro ora. Le ra lara kepiye? Mata kok di tak pijeti apa piye? Nah, itu Pijeti namanya nganu lho. pengertian itu. Tak pijeti matane. Mau rasa nggo mata mah. Lah piye to mbane didumuk kan mending dipijet. Ya wis sak karepmu Tin, sak karepmu aku. Aku nek ro wong wedok ki manut kok. Ya madhep rene. Aduh. Tak pijet ya. Merem. Adek. Aku nek merem kleru. Asing kan dumuk aku lho. Kleru. Kan aku melek. Le melek sapa? Aku. Oh berarti le ndumuk kowe. Aku tak merem ya. Merem. Kok mas? Nek merem ki ya anteng no. Oh, walah kok apa-apa kleru to ya. Ya ora apa, iki itoke wong tuwa entuk bojo nom ki ning ladeni kangelan. Kangelan. Akhire kok ora iso turu sewengi dhek ora piye-piye. Lah ngapa? Amripate kok kau banteng kan. Suara kurang permana. Katarak. Suara kok katarak. Wah, ora permono. Ning. Piye? Ganti nyandak kuping. Lah ya wong suara kok katarak ki piye? Iya wis kayak muni selado ditunggu suaramu je kok. Mah ora Ya atos. mulang meneng wae.
ning wasis ngungrum. Nek joget pinter lho Din wi lulusan. Jane ora lulusan seni dagelan ning seni tari. Nah, enggak. Oh. Nek gandeng tari ra tau payu terus dagelan. Lah ora kuwi jare tari ra tau payu terus rada kentir terus ndagel iki. Tur kuwi turut pasar sik Mas biyen. Turut pasar sik. Turut pasar sik piye? Lah ku joget kuwi piye? Oh. Karo nggawa icik-icik ngono. Ora nggonku kok icik-icik. Lah apa? Gah nek nganggo icik-icik barang. Lah apa? Terbang. Piye? Terbang dan menari. Jauh tinggi ke tempat kau berada sayang. Oh ayo, iki termasuk gandrungan iki termasuk. Asih ana iki soalnya ra iso tembang Jawa kok. Ra iso Jawa. Aku urip suwe ning Berlin soalnya. Oh. Berlin ki ngendi? Maryam. Kok Maryam? Maryam Berlina. Berlin kok Maryam Berlin. Negara ngendi ngono e? Tak kira negara ngendi? Jerman. Oh, ngerti. Jerman? Heeh. Kono, luar negeri kono. Duk, Lah ngendi? nang jaba kekancingan, Dok. Yo. Suara kurang permana. Kok aku baleni Kok meneh kok kowe iki? Lah kowe mane aku lali lho. Pancen nek andum katresnan. Kuwi dadi nglalekke sekabeh. Ae Mas, lah piye? Nek lali ngono mbok dielingke to. Tak ilingke. Iya. Ngelak apa? Ya aku dielingke jajal kowe duwe apa? Duwe apa? Aku kabeh sarwa mik Mik piye? kopi mik. Terus? Nyo mik sik. Masa kan ngombe mik? Ya kene ben ra kleru kene. Anu tekan ngono nggodhian. Angung marang bendara Dia Sulistya pijer ngincangake alis. ya Nginceng alis. Terus no sesideman. luwih becik luwih becik patenan timbang ngopo isih? Ben ra ngantuk, Mas. Oh iya. Heeh. Liwat kincangi alis aku
Iya.